Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya yakin bilih Gusti Yesus ingkang wungu saking seda tansah nyarengi lampahing gesang kula panjenengan saben dintenipun. Gusti ingkang sampun wungu sampun rabas watesing wekdal lan papan. Gusti boten malih kablenggu ing kamanungsan lan kadonyan, sampun ngatasi maneka warni sing winates sing kadonyan. Ananging temtu anggenipun kula panjenengan saged ngraosaken panunggilan kalian Gusti wonten ing lampahing gesang nggih betahaken iman kapitadosan, manah ingkang tinarbuka, pikiran ingkang tansah padhang, saengga kula panjenengan saged ngraosaken sih katresnan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Tantanganipun inggih menika kesibukan utawi maneka warni bab kadonyan sing marai awake dhewe gagal fokus menggaing rawuh dalem Gusti sing nenggani awake dhewe kanthi setya. Nah menika gegambaran waosan Injil kados pundi pengalaman murid Emmaus cacah kalih ingkang wangsul malih wonten ing desanipun amargi kuciwa merga Gusti Yesus sing digadang-gadang dadi tokoh pembebas tumraping bangsa Yahudi ingkang dipun jajah dening bangsa Romawi pranyata endinge tragis. Gusti Yesus malah dicepeng, dihukum kisas lan nampa kasangsaran seda sinalip. Menika temtu adamel sok para murid dalem Gusti saengga ambyar sumebar. Murid Emmaus cacah kalih namung gegambaran, mbok menawi nggih kathah murid-murid sanesipun sing lajeng wangsul malih wonten ing tanah asalipun sami kuciwa awit pengajeng-ajenge boten mawujud. Bab menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe. Yen awake dhewe pas kuciwa, pas manahe ora penak, atine lagi gundah gulana, awake dhewe kedah ngatos-atos eling lan waspada bilih Gusti Yesus tansah nenggani. Mila lumantar sembayang, wening, meditasi, wawan pangandikan kalian Gusti temtu menika saged dados salah setunggal srana anggenipun ngraosaken kados pundi Gusti Yesus ngancani awake dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 21 ayat 13 ngantos dumugi 3 gangsal. Kacarita ing wektu iku ana murid loro sing lagi nuju desa aran Emmaus, watara lakon 2 jam doe saka Yerusalem. Dene sing digunem lelakon-lelakon sing mentas dialami.
Sakjerone padha omong-omongan lan bebantahan mau, Gusti Yesus nyarengi lakune, nanging wong loro mau kalimput mripate nganti padha pangling karo Gusti. Gusti Yesus ndangu, "Menapa ingkang dipun rembag urut margi menika?" Banjur padha leren ulate katon suntrut. Sing siji sing aran Kleopas caos wangsulan, "Panjenengan menika menapa tiyang manca wonten Yerusalem ngriki kok ngantos boten ngertos ingkang kalampahan nembe menika?" Gusti ngandika, "Menapa to?" Murid loro caos wangsulan. Bab Sri Yesus saking Nazaret, tiyang ingkang jumeneng nabi, kuwasa ing pakaryan lan pangandikan wonten ing ngarsaning Allah lan ing ngajengipun tiyang sabangsa. Nanging panjenenganipun dipun ladosaken para imam kepala kita lan para pengageng supados kaukum kisas sarta lajeng dipun pentang. Mongko saking pengajeng-ajeng kita injih panjenenganipun menika ingkang badhe ngluwari Israel, nanging jebul sakmenika sampun 3 dintenipun lelampahan-lelampahan menika wau. Kejawi menika wonten wanita sawetawis panunggilan kita ingkang damel bingung. Wanci enjing umun-umun sampun sami dumugi ing pasarean, sareng saliranipun boten pinanggih lajeng sami mantuk criyosipun dipun katingali malaikat ingkang ngandikaaken menawi panjenenganipun sampun sugeng malih. Kanca sawetawis sami nuweni pasarean lan nyatanipun trep kados cariyosipun para wanita wau, namung meksa boten sumerep panjenenganipun. Gusti Yesus nuli ngandika, "Wong mono yen bodho lan sungkan ngandel marang kabeh pangandikane para nabi, menapa Sang Kristus boten kedah nandhang sedaya menika supados saged mlebet ing kamulyan?" Gusti nuli njlentrehake kabeh wewecan ing kitab suci bab panjenengane kawiwitan saka Nabi Musa lan sagaing para nabi. Bareng wis cedhak karo desa sing diparani, Gusti rewa-rewa arep nerusake tindake, nanging wong loro mau adreng anggone nyandhet ature. "Kula aturi pinarak, awit sampun sonten lan surya sampun serap." Gusti banjur tindak mlebet lan lerep ing omahe. Nalika padha kembul dahar, Gusti mundhut roti lan sembayang matur nuwun. Roti nuli dicuwil-cuwil lan diparingake marang murid loro mau. Saknalika mripate padha binuka, teman mari pangling, nanging Gusti wis musna saka pandeleng. Murid loro nuli padha rerasanan, "Mula atiku mongkok nalika panjenengane ngandikani lan nerangake kitab ana ing dalan mau." Murid loro mau terus menyat lan bali menyang Yerusalem. Ana ing kono ketemu karo murid 11 sing lagi padha ngumpul karo kanca-kancane. Para murid padha crita, "Gusti mula nyata wungu saka seda lan wis ngatingali Simon." Dene murid loro nuli padha nyaritakake sing kelakon ana ing dalan lan anggone padha ngonangi Gusti nalika nyuwil-nyuwil roti. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil bab murid Emaus ingkang dipun katingali Gusti Yesus ingkang wungu paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih Gusti Yesus nyarengi lampahipun para murid sing nembe kuciwa, sing nembe atine pikirane bunek ulate suntrut. Menika temtu nggih saged dados pitedah tumraping kula panjenengan rikala awake dhewe ya nembe ngadepi rasa kuciwa.
Gusti tansah nenggani, Gusti tansah midhangetake kekecewaane awake dhewe. Lan temtu kados ingkang dipun tuladhakaken murid kekalih kala wau. Wonten ing lampahing gesang monggo ngaturi Gusti pinarak mampir wonten ing griya lajeng nggih caos tetedhan ngaturi unjukan lan dhaharan. Lan ing mriku para murid kekalih kala wau mari pangling rikala Gusti Yesus nyuwil-nyuwil roti menika Ekaristi. Kula panjenengan katimbalan wonten ing lampahing gesang menika nggih leren mampir ana ing omah. Ing omah menika nggih saged ing griya kula panjenengan piyambak, ing omah saged ugi ing gereja nderek Ekaristi, nderek bojana kalian Gusti. Lan ing mriku Gusti ingkang wungu ndadosaken kula panjenengan tinarbuka mari pangling saengga wohipun kados murid kekalih terus menyat bali meneh ning Yerusalem. Awake dhewe yen duweni semangat wangsul malih wonten ing paguyubaning umat. Amirungganipun wonten ing kutha menika tantangane kadangkala awake dhewe anggone aktif malah ning kandhang liya, mbuh kuwi lingkungan liya, stasi liya, paroki liya. Mugi-mugi kanthi semangat wungu dalem Gusti sing ngatingal kula panjenengan tansah setya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.